Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas kula rembakan kalih Pak Lurah. Terus ini ke sini lagi. Wah, Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipuro. Ngadipura. Semoga sak bibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipura, Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun, amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang entuk pacar. Amin. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Amin. Nek sing rabi muga-muga. Ndang meteng. Oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Hei! Hei! Wah, iso jluntrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa, yaitu Bapak kepala desanya yang mana? Pak Eko. Mana Pak Eko ngacung, Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Ah, iya, yang hitam itu ya. Eh. Heeh. Hitam Gagah. hitam rambutnya, tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya. Nggih. Oh iya. Sugeng dalu, Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran minggah mriki nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh, loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Lah iya. Masa munggah panggung rang. Gitu, Pak. Ra njaluk request maksudnya, Mas. Salaman sik karo Pak Dalang. Nah. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya, ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu, saliman sik. Saliman nah. Kok gur util-util tok ya, Lah, ini Mas, aku. tangannya segini. Ah. Kene mendekat tok, mendekat tok, mendekat tok kene. Mendekat tok. Muah. Ah. Ndak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ya. Ngene orangnya kok kimpenan neh lho kok sampean. Ya. Heeh, kok kimpenan neh luar biasa. Salim dulu. Salim dulu, heeh. Oh, eh. Wis, kalih dilaki piye? Lipstik iso diusrek-usrek-usrek ning tangan iki lho. Kalih dilaki nganti ilang, deloken tugel gulumu. Iya. Ngene iki. Totoane nyawa iki lho Dik Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah Oh, dari aku. rumah. Heeh. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu toh. Kok tanggapan karena aku kok sakit ae rumah aku. Ya berarti kan njaluk tombo. Ning kene lho, duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean toh, Mas. Lah, aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh? Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek-setetek kan. Eh, setitik setitik. Setitik, setitik. Setitik iki sithik tenan, nek setetek iki gede. Terus piye? Lek ambo berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan, berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi, Ndang. Yang mana? Sing wedok kuwi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal karo Bu Sinden kok iki. Oh, kok duduke berarti duwe neh apa? Waduh. Eh. Dalah kok mbok duduk wayang. Lah, iki ngono aku lho, Mas. Lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, Oh, terus sabuk. iki heelse ngene iki Arep tak gawe ngono. jenjet ngarep jane iki. Piye to? Ora ya. Bisa jenjet ngarep. Wis, kita go mulih ya. Loh, kuwi paitanku wae ngawur ae. Oh, ya wis, cium sik, cium sik. Mwah. Kok iso wayange lho. Luar biasa. Iki besok, nek besok ada tanggapan apa mboten, Dik Niken? Oh, Besok besok, siang apa alhamdulillah malam? nggak ada. Oh, nggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok Tenanan toh? Tenan, besok pagi. Sesuk aku yo ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi? Pantainya akeh lho. Pantai pantai pacar. Duh, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki Tulungagung. Termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh. Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Pudak, pantai Pudak. Oh, pantai kuda. Ikut, Kuda, kuda. ikut, ikut. Pudak. Kuda. Heeh, jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut. Heeh. Ikut enggak? Ikut. Ruangsaku kok luar biasa. Iki ngene, Dik. Sampean Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono apa gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, wong pangku Dipangku, ngawur, dipangku. ngawur. Ya wis dipangku Mas Victor ae nek. Heeh, duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Hmm. Heeh. Sampean ora ketang sithik ae, ora ketang sithik jajal ndalang ning kene, Dik. Dalang to? Heeh. Nek trimo dalang ya kecil to, barbar akbar ki kok. Akbar iki kalih kula nek apane lho, ora nek apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Upama gelem dalang tenan. Heeh. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok yo, ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono, Pak iya, Dalang iya. karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulukono sik, sing ke lho. Sing Songo endi? ke lho, songo sing isine Kang. Lho. Hah? Sulukono ku lho slendro, Mbah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok nyok nyok. Duduk sini lho. Dalang dong. Oh, duduk sini to. Eh, ojo. Sini loh, sini, sini, Oh, sini. iya. Wah, bahaya ini nanti. Iki aku lagi ganas-ganas lho. Ah, situ madep sana no, Anu dalang. to, Bapak ingin to. Madep sana, madep sana, madep sana. Oh, sinden-sinden tak. Heeh. Duduk, duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Heeh. Heeh. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, Terus? ah, ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Heeh. Tak dodoki yo, tak dodoki yo. Wah, Dang, yo. Oh, Isine kang gara-gara. Bumi langit gonjang ganjing. Para pekang kang pratala. Lindu ping 7 sehari. Umap kang jalan idi pati hambantusi sirna larut. Terus pene, Mas? Na na na. Na, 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 na. Na, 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 na. Apik na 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 namu. Ah, nano nano. Jajal ya, ki engko sampean dan nyapa tidak nyedit-jedit barang. Lah ini lho ben Oh, iya. jejeg. Aku tak ngendang, Heeh. ya toh? Tak Terus? ngendang, engko iringane muni. Nek Hah? wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan. Oh, ngono. Ya. Terus aku sing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh, iya. Heeh, iringane iringan sik, ngetokne nek iringane mandek sampean omong-omongan. Oh iya. Sembarang wis bahas apa wis sembarang. Oke. Iya. Heeh. Kok iku oh iya. Anu iki ndek enek anu to. Yo tak pasang nih, tak pasang nih. Lah, iya, sik sik tak noto. Iya. Ora. Asu jar. Daduk. Daduk ping piro ae kowe. Heeh. Lah lampu yang jadi saksi yo. Iya. Heeh. Heeh. Iki nglungguhi bantal ki ra apa-apa to, Ora Mas? apa-apa. Kuwi yo nyat nggo lungguh eh. Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja? Heeh. Udah ya ngono. Dan anu sinden wong wedoke nek ngepraki malah banter lho. Lah kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lah nggih sotek. Eh. Rusak. Sik, sik. Terokno aku, dok, dodok, terokno aku, dok, dodok, terokno. Terokno aku. Wah, ngono ya aku dodokane. Dok, dodok, Iya. dok, dodok, ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Heeh. Sik ta, urung, urung. Eh, urung. Iya, bar. Ndang lho. Sik, jajal, dadak engko nek iringane wis metu wayang loro, nek wis mandek omong-omongan sembarang wis Oke. bahas apa. Ya. Iki mike gak mau ngono, tak kene susu lho ki engko mike. Wah, jan dadi wong wis penyumping ora iso to bar iki. Dadi penyumping iki. Ngagem niki napa niku? Oh. Klereng. Ah, jangan ini, jangan siset-siset. Anu, bar njaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sakmene ya. Anu ki HP ku enek sing telepon ya. Wis. Halo. Sapa? Wis kono ya. Ya. Heeh, sik, enteni aku sik. Ki mic aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, ki peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok dok dok. Oh, Jajal. iya. Dok dok dok. Sik, guys, guys, sik, guys. Ngapa? Anu ki video ki lho, sik ta. Apa ya nek dalang kok ngevlog lho terusan. Nek wis dalang madhep jebok ki fokus konsentrasi. Ya. Dok dok dok. Ngono. Ya, dijabut, dijabut. Sik Mas, kula ngevlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus kono apa ya enek wong nanggap terus wis ngobahne wayang kok sik-sik ngevlog ngono. Heeh. Yo. Dok, dok. Dileh, dileh kayane wis ilang, ilang. Wah, rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang wis macak dalang kok kukur-kukur lakang. Nah, omong-omongan aja. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Heeh. Bune. Wadah, bune. Aduh. Ya apik apik terus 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 terus. Kalem Pak Ne. Wah. Apik. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwe-suwe saya ganteng ya, ya ampun bagus. Cium dulu, cium dulu. Aku nu jane pengen ngono kuwi mong aku. Heeh, terus bahas apa? Di luar panggung bahas e, nyejel apa bahas di luar pementasan. Pak Ne apakah sudah makan? Kurang Bune, tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah, hah? Lah ya kopine digrogoti, Mas. Tak siapne maem sih ya Pak Ne, cium dulu. Mwah, wes ya. Wes, terus Ah. mangane teko teng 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 teng. Nah, terus. Ini makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Oh. Mike cilik ya. Mik cilik. Iki Pakne makme. Ah. Oh iya Bune. Heeh. Iki piye to jane yo ngalah. Hei. Wah. Didulang no, Oh, didulang. Ya ampun. Hei! Hei! Ngono kuwi peng piye ta, aku lali aku ngono kuwi. Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kayak ngene iki, ya Oh, alah. ampun. Eh. Kuru Aku jane salemu ning enek vitamine lho, Bune. Ngono. Sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah, Terus piye neh, Mas? Bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya kuwi kesehariane Pak Dalang karo Bu Sinden. Heeh. Kesehariane apa upamane? Upamane enek masalah wong loro kuwi, upamane enek masalah tukaran Oh, upamane. Enek masalah tukaran. Tukaran wong loro iki padu upamane. Pakne, Pakne. Ah, nek sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne, Pakne, ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane enek apane to, Pakne? Mosok enek sinden sing ngecati sampean to, Pakne? Oh. Ora enek, ibune. Masya Allah, sumpah to, demi Allah ndek enek lho, Bune. Ya ampun, aku ki ra kene mbok apusi lho, Pakne. Kowe iki ben bengi VC-nan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tega men to, Pakne, karo aku? Ya ampun, Pakne, kowe kok tega men to karo aku? Sik, wis Atiku bar. lara, Pakne, atiku lara. Ora, Bune, ora. Sik to, tak jelasne to, Bune. Atiku lara, Pakne. Tenang, atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to, Pakne. Sik to, kok sing nesu malah wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab, mendi VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to, Pakne? Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wis. Lah jare kok nesu. Oh ya, nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Eh, udah ya, tak lepas ya. Aku jane kurang apa to, Mas? Loh. Eh, wis, wayange ya wis. Ben tak chat tok mesti ora tau dijawab, ben tak VC ora tau diangkat. Di VC mau manggil, bareng dicat centang loro jane ngono kuwi iki. Eh, VC wis. Karo sapa ta? Wayange wis bar, wayange wis bar, kok iso malah kegowo rene iki lho. Eh, wayange wis bar. Wis, peserta festival selesai. Wis, kari ngenteni pengumuman. Wis. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, wong tak kon dalang kok. Lah jare Nesu kisah tenan. Nyata. Loh. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh, duh. Wis remuk. Munggahne Pak Lurah ya. Ayo. Pak Lurahe namane Pak Eko. Duduk sini ya. Ayo, Pak Eko. Heeh. Ya. Sepotane gundul-gundul pacul cul. Oh iya. Pak Eko gundul-gundul dul. Monggo Pak Eko memberikan sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini. Heeh. Yuk. Monggo Pak Eko. Pundi Pak Eko, pundi Pak Eko. Wow, cari jalan, ya. Monggo Pak Eko. Alon-alon kemawon. Biru saniki. Sekarang aja Oke, nanti setelah siap. Ditunggu. Oke, siap. Musik ya Ki. Heeh. Lha niki Dik, mic-mu. Oh iya, iki Mas mikmu. Wis. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah. Bagus atine krana mapan seri ilmune, laku tarekat lan makrifate, uga hakikat manjing rasane, uga hakikat manjing rasane. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rabbi asy-syauqi. Al-Fatihah Rabbil alamin, ya ahlal judi wal karami, ya ahlal judi wal karami. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku kang mituhu, Ana dawuhmu apa, Mak? Leren sawetara ya, Nduk. Ngendoni swasana kang kenceng nggih, Yung. Heeh. Sing luwih wigati ayo ndak kanthi ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero. Heeh. Heeh. Konjuk Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Maha Rasa sejati, nggih. Heeh. Kang wis malimbarake berkah lan kenikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Ngono ya, Yung. Heeh, Nduk. Iya. Moga tanpa nikmating Pangeran aku karo kowe anakku bisa manunggal lan tetunggalan ing bengi iki. Oh iya, nggih, Yung, heeh. Heeh. Banjur aku karo Biyung bengi iki sowan ana ngendi lan dalam rangkaian apa, Yung? Iki sowan ana ing para pepunden lan sedulur kang lenggah ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wanatirta, Kadipaten Blitar. Acarane bersih desa, Nduk. Wah iya. Heeh. Iki wis kelebu agenda rutin tiap tahun, ngono. Heeh. Bersih desa yang pada intinya ya kuwi wujud rasa syukure masyarakat kang lenggah mapan ana ing Desa Ngadipura marang kabeh kenikmatan kang wis diparingake saka Gusti Allah. Oh nggih, Yung, heeh. Heeh, iya. Dene taun iki, heeh, awake dhewe sak kanca kang ketiban sampur pinercaya paring lelipur, heeh, nggelar kelir gantung gong menghibur warga masyarakat Ngadipura. Wah hebat. Heeh. Ing ngatasé awake dhewe lagi sepisan mrene nanging antusias lan apresiasi warga masyarakat kene luar biasa ya, Mak. Wah, tenan tak acungi jempol kok, Nduk. Ngono. Heeh. Penonton kebak wiwit sore. Heeh, heeh. Kamangka lagi sepisan iki sowan. Ngono. Heeh. Mula itung-itung awake dhewe sowan ana ing kene uluk salam karo para warga masyarakat kene. Nggih. Heeh. Ora arep apa-apa kok, Nduk, tenan. Sing baku nyambung tali paseduluran karo warga ing Ngadipura kang sarta ngalap berkahe para pepunden lan pinisepuh kang mapan ana ing Ngadipura kene. Nggih, Yung, heeh. Heeh. Mula wis sak wajibe aku karo Biyung ngaturke panuwun marang para pepunden Ngadipura ya, Mak. Bener, Nduk, heeh. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak kula kunjukaken setunggal. Nun inggih Bapak Kepala Desa Ngadipura, nun inggih Bapak Eko, heeh, heeh. Kang angka kalih sedaya perangkating Desa Ngadipura, ketua panitia Pak Kasun, ingkang boten lan sedaya panitia ingkang boten kula sebataken setunggal mbaka setunggal, heeh, heeh. Ingkang sampun ikut andil mensukseskan lumadining adicara bengi iki. Wah, iya, nggih ya. Uga ora lali ngunjuke matur nuwun marang sedaya lapisaning masyarakat Ngadipura ingkang sampun paring kapercayan kula sak kanca paring hiburan wonten papan mriki. Nggih ya, heeh. Alhamdulillah. Tur aku ki niteni Kang Sarto nyawang kahanane desa Ngadipura kene. Oh, ngono. Kene iki kelebu desa sing komplit kok, no. Desa sing komplit. Agamane kuat, budayane ya kecekel. Oh, ngono. Dadi agama karo budaya mlaku berjalan seiringan. Oh, ngono. Mlaku bareng. Oh, agama karo budaya ki aja digathukke, aja dicampurke, mengko ndak worsuh. Oh, ngono. Ibarate kaya ril sepur kae. Oh, heeh. Ril sepur. Ril sepur kae tengen karo kiwa mlaku bareng. Ning yen digathukke sepure tabrakan. Oh, ngono. Heeh. Dadi kene iki agamane ya kuat, budayane ya kecekel. Wah, tenan kok. Imane para warga masyarakat ning Ngadipura ki hebat luar biasa. Kok nganti masjid adzan Allahu Akbar, masyarakat Ngadipura geruduk ning sawah. Wah. Ning masjid, lah iya ning sawah ngejak ngampiri kancane terus dijak bareng ning masjid. Oh iya, Luar biasa. Ngadipura sing dadi jenenge. Iya. Asma Kinarya Japa utawa nama membawa doa. Apa ana maknane? Ana Ngadipura. Ngadipura maknane apa? Yen pancen biyung ngendikake asma Kinarya Japa nama kuwi mengku doa. Ngadipura. Heeh. Nga iki apa? Ngabekti mring Gusti kang murbeng dumadi, nindakake ibadah nanging budayane tetep digondeli. Itulah warga masyarakat Ngadipura. Wah, iya. Kuwi nga ya. Bacute di sesuwun marang Gusti. Muga-muga sak rampunge wayangan desa Ngadipura dadi desa sing baldatun, thayyibatun, warapun gofur. Wah, iya. Ngadi wis, Bu. Pusat segala sektor mapan ana ing desa Ngadipura, pusat wisatane. Oh, ana pantai wae 10. Lah iya. Pusat budayane uga kecekel, uga pusat UMKM. Oh, ngono. Mula motone utawa slogane ana ing bersih desa tahun iki, heeh, UMKM maju, masyarakat gumuyu. Wah, iya. Iya, Mak, iya. Sing terakhir rasa siji lan sijine wis manunggal antarane Bapak Kepala Desa Pak Eko, warga masyarakat Kang Sarto Dalang Akbar sing disuwun mung desa Ngadipura bisa selangkah lebih maju. Tepuk tangan untuk desa Ngadipura pada malam hari ini. Wah. Iya, hebat, luar biasa. Apike kaya ngene nek taun ngarep ra balik nek enek celorot ijo kan kulon aku ra melu-melu, Nduk. Wah, iya. Celorot ijo kan kulon apa? Wong mikul suket ngono lho. Lah iya, Sowan komplit, Mak. Sowan komplit. Kanca-kanca asung panggonto bratane kautaman disingkat Asta Brata. Wah iya. Saka kutha angin, kota Nganjuk. Dulur-dulur saka Ngadipura mbok menawa kapinujon senggang utawa dolan ning Nganjuk tak aturi mampir. Iya. Mampir dalem keakbaran. Wah iya. Iya, Iya. Nek warga kene iki tak kira ora mung disebut penggemar wayang. Oh ngono. Ning uga penikmat wayang. Ora mung penggemar wayang ning penikmat wayang. Buktine apa? Buktine ning lakon ya nggatekke, heeh. Ning lagu-lagu ya menikmati, heeh. Hiburane ya diapresiasi. Wah iya. Mulane kudu ngati-ngati pentas ana kene. Kesalahan-kesalahan kecil pas lakon wayang kuwi iso dikritisi karo pemerhati seni ning kene, Nduk. Apa ngono? Contone apa? Kesalahan-kesalahan kecil umpamane ning wayangan. Ning wayangan iki umpamane apa? Sing kudu ngati-ati. Umpamane nggur sak sepele sederhana tancepan wayang. Iki kudu ngati-ati. Tancepan wayang iki piye? Umpamane dalang nggur sak-sake nancep ning wayang ngene. Kuwi engko bari iso dikritisi. Oh, nan dalang nancep ning wayang deglak kaya ngono. Oh, Sing bener piye? Sing bener lah iki nek kain irenge ta, no. Lah iki dipasne. Lah, dipasne pelek. Lho, pas sikil lho, disawang nak gagah. Oh, ngono. Wah, iya apik-apik. Wayang apa iki? Gatut Kaca. Oh, apik iki, Nok. Oh iya, Mergo warga kene nek seneng Gatut Kaca iki Praja Mas asli. Heeh. 5 juta tak culne iki. Wes. Malah tawa wayang. Iya, Iya, luar biasa. Ah, pasugatan Banyumili. Wah, tenan, Nduk. Kanca-kanca peladen lan panitia, khususnya Pak Lurah, lek ngerangkul Den Akbar wis kaya dudu karo wong liya. Iya, Kamangka lagi sepisan jiki, heeh, suguh gupuh lungguh aruh orang nguciwani. Petitik pasugatan wiwit sore Banyumili ya, Mak. Heeh. Wah, jan dedaharan enak mirasa. Oh iya, Banyumili suguhane dedaharan komplit. Ha iya, Kabeh disembadani, kabeh disumbutke. Oh, ngono. Dedaharane top, makeme enak. Heeh. Kekurangane siji, Nok. Kekurangane apa? Jedinge ora enek lampune. Lah. Heeh, lah aku mak akhire nggawa HP, heeh, tak nggo senter. Lah pas mengo mengisor kaget no aku. Loh, anak lanang ngono. Lah iya, iya, luar biasa, luar biasa. Alhamdulillah. Kembali ke benang merah. Ya piye, Nduk? Biyo ngarep ndongake apa marang warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipura kang bengi iki ngadani adicara bersih desa. Dongaku ora mandek kok, Nduk, dongaku Banyumili ngono. Muga-muga sak rampunge ringgitan kabeh para warga masyarakat Ngadipura pinaringan ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, karta tata raharja, murah sandang kelawan pangan, adoh saka bencana alam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing.